Bakal sengsara tembe burine, bakal sengsara. Akeh kang apal Quran hadise, seneng ngafirake marang liyane, kafire dhewe gak digatekke. Yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asyami. Anta ya Jirotal alami, ya uhailatu liwal karami, ya uhailatu liwal karami. Gampang kabujuk nafsu angkara ing papaes sing ngebyari donya, iri lan meri sugiye tangga, kula atine peteng lan nista, kula atine peteng lan nista. Ayo sedulur, jeng lalekake wajib ngaji sapranatane, ngandelake iman tauhid, bagus sangu mulya matine, bagus sangu mulya atine. Kang aran soleh bagus hatine, krana mapan seri ilmune, laku tarekat lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asyami. Anta ya Jirotal alami, ya uhailatu liwal karami, ya uhailatu liwal karami. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sak wetara, leren sak kemprangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarto kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir kang sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating Pangeran, Nduk. Aku kang sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya ya Yung iya. Heeh. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumyak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan, heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan, heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya toh? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono, 43 tahun. Heeh. 43, heeh. Angkane 4 karo 3, 4 karo 3, 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh, muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh, ngono ya, Mak. Iya, Mak. Heeh. Iya, ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa wae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula, heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono, heeh, Pak Asop, Pak Asop, heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya bapak ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono, heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya, Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-irus paring lelipur wayangan ulang tahun, ning uga aku sungkem karo bapak ibu guru merga akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya ya, Mak, iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning ngisore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak, iya. Heeh. SMA 1. Heeh, wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi, berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas 1, kelas 2 SMA tahun 2000 pira kuwi berarti? 2016 17. 17 iki melu lomba Kang Mas Mbak Yu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Dadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya, Mak, iya. Mergo aku ngrumangsani no, ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, heeh, passion, iya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar, diajangi jembar. Dadi bukan hanya ya tahu pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic-basic yang lain uga diajangi jembar. Oh, ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya, Mak, iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah, iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh, ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh, ngono. Terus diteruskan Pak Asop, heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh, diganti. Heeh, muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis pathok bangkrong, tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kae mbiyen tau. Tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis ko Jakarta, Raisa. Oh, heeh. Raisa, heeh. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa, udan deres lho. Oh, udan deres. Ah, Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbuh jek mulang ora? Oh iya, heeh. Tesih nggih? Oh, tasih. Ben Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan, cerita tenanan nyata iki. Oh, ngono, heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng, meh bendina udan. Heeh, heeh. Aku wayangan pertama kali ning Smasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. "Mas Akbar, pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku?" Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan, panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Ning pancen kodrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, heeh. Heeh. Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa, luar biasa. Heeh. Kowe taku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyen kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. "Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini, anu mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu." Heeh. Jajal tak padakne karo aku. Aku rokok itu tuku dhewe, Nduk. Ayo, bayo, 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 bayo. Lah iya, Ora apa-apa, ora apa-apa aku ki. Iya. Saiki diteruske Pak Asep Burita Leren, Pak Asep. Ah, iki Pak Asep, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh, ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya, aku ki jane rapati pinter, wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh, ngono. Heeh. Kira-kira tanggapan bengi no dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe Burita, Buritae kenceng-kencenge wong. Oh, ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh, ngono. Burita. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa, heeh, helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Kulo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja gak apa-apa." Oh, ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Ah, kudu ngono, kudu ngono. Adat saben, heeh, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari, Januari. Heeh. Ning iki dijokke ning Desember, pamrihe mergo iki ya purna tugase Pak Asop, Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh, ngono. Heeh. Iya luar biasa, luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho, ping pindho. Biasane Januari, Januari, Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh, ngono dijokne, ora masalah, ora masalah. Iya luar biasa, luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur, wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Heeh, aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong, omong piye? Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Heeh, aku omong ning limbukan. "Bapak Ibu guru, kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam." Omongane Akbar Syahalam. Heeh, aku nek wayangan ning semasa kene meneh tahun ngarep kok urung entuk gelar SSN, kula suwek rai kula. Oh, ngono. Heeh. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Lati pakarti nyawiji. Heeh. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Saitonirojim. Woi. Sarjana seni IPK 390, ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. 4 tahun ra enek, Nduk. Oh iya. Iya, luar biasa. Ah, mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah 4 tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton, nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Juk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Heeh. Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Ketik. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jer nyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tuwa nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi, bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tuwa urip ning alam donya iki kuat duwe kewajiban werna telu manut agama Islam. Apa kuwi? Siji, jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Heeh. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Heeh. Jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek-elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, heeh. Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ora apik investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula, ya ta? Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh, ngono. Heeh. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana, nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Oh, ngono. Rugi, rugi. Ayo ngestokake dawuhmu, heeh. Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup, wong tuwa wis ora melu, ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anak wis mandiring pribadi, iso nata urip dhewe. Wah, iya. Iya ya, Mak, iya. Ah. Ayo ndonga bareng-bareng, ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Heeh. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor satu. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Eh, jebul kae sing dak anti-anti wis tak. Oh. Wis. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. SMA Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ning memprioritaskan babagan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal, Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya, Mak, iya. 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 Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Heeh, murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Heeh. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan. Heeh. Tanggal 21 ana jalan sehat. Heeh. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marang mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Heeh, ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wo ngono, Mas Yuda CS. Heeh. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Heeh. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Heeh. Sepoti ca. Heeh, kutang tang tak tang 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 ya. Matur nuwun. Musik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane, heh? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg, wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Lho. Mbasakne para penonton ki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, alah, tapi ora, sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok aku iso? demo tekone keri lho, Mas. Teko keri aku bar ko Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Piye? Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delala lagi cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben, roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya? Adalah orang orang pertama ya. Kamangka pacare Akbar pertama ya ning semasa. Lah terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki kan mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku 10.30, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak couple. Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline tiga, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai tak yang kabari ini. Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu, Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare, mending ngono gak, Mas? Ora, ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to, ngadeg, aja ngono. Ngene. Ayo ngadeg, ngadeg, ngadeg. Ayo. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg, ngadeg, ngadeg. Ngadeg. Ayo to, ayo, ayo. Cu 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 cu. Ah, lah ngene lho. Kene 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 kene. Piye? Wis kene kene sik, kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Heeh, wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gawe malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1, terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampean lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen? Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa no no? Sapa? Duh kuwi anu sing anu. Oh ora. Ngene lho, ngene, ngene, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampe parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan Niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku apa ya tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen, saiki-saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki Niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. PD. Sapa? Heeh, ngucapkan salam sik. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, ngadeg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya, Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Heeh, ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Eh, kok Pegri? Pegri guru. Lah kuwi eneng tulisane Pegri kok. Ya Mas Dek itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas Dek SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, Semasa ya, Mas. Semasa. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Mutune jelas apik-apik. Contohnya alumnine ya kaya aku. Ini kan bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. Kok iso no comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak Pak Asop? jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bang Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop nganggo A kok. Oh ya. Kok iso? Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk-duduk di depan, duduk di depan. Heeh. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau the best sih apa? Wis the best sih lho, Mas. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Ah, iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ah, heeh, ning Nganjuk ning ndi, Mas? Balai Budaya to. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, wae ta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho, cah ayu? Suaraku ndak tekai. Oh lah, ya ditekak-tekakke to. Nyanyi ya ndak? Loh, kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon Sampeyan bawa. Terus sing Engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Eh, manut. Kok iso manuk e lho, Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Ah, pelok Mbah Tarkun. Eh. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Heeh. Ya kan saling membantu toh. Heeh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono, Mas, umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean, Mas. Ora wani to. Sing wani nak nggur sampean. Kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning Semas.